Kawontenan vegetasi ing pesisir kidul ingkang sami pecah pancen kedah dipun subal malih. Jalaran menawi namung dipun kendelaken saged ngeridu olah tetanen lahan gesik. Menawi dipun tingali saking kawontenan geografisipun boten sedaya laladan ing Bantul mangkaten subur lan sagedipun dadosaken lahan olah tetanen jalaran kathah lahan gesik ingkang sumebar ing sapanjanging pesisir kidul. Nanging jumbuh kalian mekaring teknologi sarta cara tetanen ingkang ngenaken lestantuning lingkungan, mila dipun padosi cara kados pundi lahan gesik menika saged dipun tanemi lan beto asil ingkang sae. Salah setunggalipun jih menika lumantar nanam cemoro udang ing sapanjanging pesisir dening para mahasiswa. Kridho reboisasi menika pancen boten gampil, kathah pepalang ingkang kedah dipun ajengi ngantawisipun dumugi wedal sakmenika tesih kathah tiyang ingkang boten gadah tanggel jawab bedol winih cemoro kanthi tujuan tinamtu. Boten namung menika, jalaran kawontenan winih ingkang tesih alit mila ugi asring pecah kenging angin ageng ingkang anet sarem inggil. Ewa semanten, kridho nanem cemoro ingkang dipun kawiti dasanan taun kapengker menika kanyata ugi mbeta asil ingkang sae. Kayekti lahan gesik pesisir kidul dumugi wedal sak menika sagedipun kemunah kanthi sae, kepara malah asilipun ugi langkung kathah kabandingaken kalian lahan konvensional. Jalaran ginakaken rabuk kandang minangka media utaminipun. Tanpa wontenipun wind barrier, tanaman comor udang menika kadang tani mboten saged budidaya maneka werni tanaman pangan kanthi sae. Kejawi kadah mupangat nyanggi kegiatan angin sinten ingkang nyono, tanaman comoro menika kanyata ugi murakapi kangge mandhapaken kadetan sareming sumur-sumur bor ingkang dados sumbering irigasi kadang tani ing lahan pesisir. Ingkang dados pepalang, dumugi wedal sak menika tesih kadah pihak ingkang boten gadah tanggel jawab ingkang usananipun ugi mbubuti tanaman comoro ingkang tesih alit. Boten namung menika, kadah ugi lahan gesik pinggir sekanten ingkang badhe dipun damel tambak lan boten saged dipun dadosaken papan kangge reboisasi. Mekaten Adi lan Wendy Asung Palaburan.